sing siweng ulun lemat-lemat sedasa meteknya ilang. Sinuwun ingkang raying bapa salembak kula nyadong dawuh. Menapa to dharenipun paduka nimbal ngabdi kula pun hamsa. Semanten ugi sinuwun. Ing ngabdi ing arga bentar kula pun dimpa nyadong dawuh. Ing ngabdi kula ing Cedi pura-pura supaya nyadong dawuh sinuwun. Kadangipun Kakang Yai Hamsa dimbaka apa dening kowe supaya kegayuanku bakal mewujud lamun dina samengko panjenengan ingsun bisa bekakak ratu cacah 100 segara. Mongko dina iki pun Kakang wis entuk ratu cacah 97 kurang 3 genep 100. Mula dina samengko tumuli jeneng sira kabeh budhal golek ana ratu cacah 3 negara meneh kinarya jangkeping panjenengan ingsun nggone gelar tasyakuran agung sesaji Kaludra. Nyuwun pangapunten sedulur. Lajeng kinten-kinten narendra pundi ingkang pantes kinurbanaken minangka dados jangkeping sesaji Kaludra. Aku wegah yen to ratu cepet-cepet golek ana siji Ratu Indrati, kaping pindho Ratu Negara Ngamarta, lan kaping 3 Ratu Negara Mandura. Yen to ratu 3 pimono wis kinunjara, ora suwe panjenengan ingsun bisa nglakon jumeneng ratu ana ing negara Megata. Aku bisa nepak bun-bunane wong sak jagat. Ning kosok balile, yen dakar wicara entuk gawe aja takon dosa. Kowe ratu terus tak wijol ngestuaken dawuh kepareng awit medal pasilan bidal ditesamanggi. Sang pate sigra anata baris nyawiji molong dampyak kumragut lampahe sinarung krapyak batang agadi ku melar ngeboki surake gumara budhaling prajurit tinon saking Mandrawa tetunggangan sarawinitih turangga candrane.
Ayo para dena wadya bala buta budal dina samangko bedah negara Ngamarta Ndwara Waduk lawan Manduraja. Hey!
bocek besok amen demo baris kang prayitna ayo saranta wanging dwarawati dinumpus pangiku pangewak Pandhawa nurawurung dadi mungsuh Dikang Kresna kakangku kepiye paran pawartane nggone Dikang Kresna kakangku sapa temen lawan barep kakangku dasare wektu dina samengku anggone sapa temen catur imbal pangandikan sing tegese ora dikawungari dening sapa wae kepiye apa ora nggone para Pandhawa bakal nggelar tasyakuran agung sesabdi Raja Suya kira-kira kapan bisane kelakon kadangipun kakang Yayi Prabu Sri Bathara Resna semono pun kakang Yayi pun kakang uga nyadong dawuh kira-kira besok kapan lumadening sesaji raja iki sebab apa dikaya ngapa lan kepiye kabar wanata saindhenging jagat yen to para Pandhawa bakal nggelar tasyakuran agung sing aran sesaji Raja Suya marang kang saka iku bakal cinacat ing jagat cinidra dening para kawula ing ngatasé pamartawa sumebar saindhenging jagat yen kongsi wurung ora wurung iki mengko bakal Pandhawa sing bakal nempahi bilahi Yayi Kresna jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestu Para kadangipun kakang Yayi Werkudara menapa dene paduka Prabu ing Mandura persajan kemawon dinten semengki para Pandhawa anggenipun nggelar tasyakuran agung kunjuk wonten ngarsaning pangeran ingkang namipun Sesaji Raja Suya menika badhe kalaksanan kawitan duk nalika para Pandhawa babat wujuding alas mertan inggih bumi Wanamarta samangke sampun kasembatan gelar kedaton indah inggih nampun negari Indraprastha inggih negari Ngamarta mila minangka tandha hormat wonten ngarsaning pangeran dinten samangke Yayi Prabu Puntadewa nggelar tasyakuran agung Sesaji Raja Suya kinarya tandha syukur wonten ngarsaning pangeran anggenipun para Pandhawa kelampahan babat wujuding Wanamarta inggih menika pun Wisamarta ning sumrupa Werkudara Dikang Kresna kakangku kuwi ora gampang wong nggelar tasyakuran agung Sesaji Raja Suya awit ana syarat srana kang kudu ditindakake marajaba matur kang kongsi prabitis dawuhna maring aku ana paribasan abot tak junjung wektu dina samengko aku sing bakal nyangkul Dikang Kresna kakangku pramara reh mengko swaya ngembreng kadhi darunaning kaswasihaning maharga mamelagung Riseng Ganda Mestrat Maja leleng laluhang Labdi Surya mengrang sang wayah Werkudara Dikang Kresna kakangku apa ana paribasan jer Basuki mawa biya lakone penjangka kudu mawa pangorbanan lumadening Sesaji Raja Suya kudu dipangestu lan disekseni dening Pandhita Maladi kang gentur tapane manteng pangestine Brahma cacah 7 kang kajibang rapal kidung suci mantra rahayu kinarya mbuh kawidadaring jagat dene kaping pindho Sesaji kudu disekseni dening ratu cacah 100 negara kanthi adik Klesi Lelegawa Indriya nyengkuyung nggone para Pandhawa nindakake upacara syukur dene jangkep ingkang angka 3 para Pandhawa kudu bisa nggelar tasyakuran
sesaji kurban diri para Pandhawa kudu bisa mbrasta Ratu Angkara Murka ing hambek Candala. Kinarya pambuka wiwaraning jagat katentremaning bumi. Yen to telung perkara iki ditindakake dening para Pandhawa, dina samengko para Pandhawa bisa nggelar langsah nindakake tasyakuran sesaji Raja Surya yai. Agapri sang kabirang ngurinang kul kinempeda sang retnaning bawana. Dosang retnaning bawana yosi tukang walang ati. Jlitheng Kresna kakangku. Prakudara kepiye? Saka pamitungku. Syarat ingkang angka sepisan lan ingkang angka loro ora bakal kewanan. Saka pamitungku syarat ingkang angka 3 para Pandhawa kudu ngorbanake Ratu Angkara Murka Budi Candala. Kinarya ambuka wiwaraning jagat pranata katentremaning bumi. Ing mangka padha-padha umating Gusti. Padha-padha umating Pangeran ora kena ndakwa endi sing utama lan endi sing culika. Mulih dina samengko mara coba waloka kira-kira ratu ngendi kang pantes dikorbanake minangka dadi tumbaling sesaji Raja Surya. Jletheng Kresna kakangku. Prakudara kepiye? Yen sing abi durung ngerti tak jarwani. Dina samengko ana ratu saka negara Giribadra sing bakal gawe pati, sing bakal gawe peti kang banget Negeri Jara Sandoratu negara Giribadra bakal nggelar tasyakuran agung kunjuk ana ngarsaning Sanghyang Baradra kanthi sora nggelar tasyakuran sing aran sesaji Kalaludra. Ing mangka ana syarat kang kudu ditindakake ing antarane kudu bisa mbekakake ratu cacah 100 negara. Yen to ratu cacah 100 negara wis kinunjara sirahe bakal dikethok bakal cemplungake ana gene patumangan kunjuk ana ngarasane Sanghyang Baradra kuwi ya mengkono. Ing mangka wektu dina samengko Sang Jara Sandor bisa ngundur ratu cacah 97 kurang 3 genepe 100. Mula sang saka iku saka pangitung kakang yen to para Pandhawa bisa ngorbanake Sang Prabu Jarasandha iku padha karo bisa netepi lan jangkepi syarat ingkang angka 3 Werkudara. Kaya mangkono Jletheng Kresna kakangku. Dudu sapa-sapa sing bakal jumangkah menyang negara Magadha. Aku dhewe sing bakal tumuju menyang negara Magadha. Tak jangkai kaya ngapa dapure Jarasandha. Monggo disingayi. Ngono ya ngono ning baja ngono. Sing luwih prayoga wektu dina samengko padha puter pujul dhisik. Nilas pantes pranata katentremaning jagat. Sebab arep dikaya ngapa lan kepiye wong sing duwe gegayuhan luhur iku mono yen kebak panggoda pangrencana. Mula ayo padha ledang ana sakiwatene praja negara Ngamarta. Ayo bareng kamar lakuku.